pada panik. Demennya beli mari-mari. Dodok tadi langsung demen beli mari-mari. Ya, kayaknya. Pakang jaga petigal tuh. Kaya. Konon. Ya wis diganti karo godong lompong baiklah sing gampang. Godong lompong? Iya. Kaya ngapa godong lompong? Buktiakan mari Kang Mas Jaka Bedigal. Kang Mas Jaka Bedigal orang weru godong lompong. Aduh, berumah weru kaya ngapa diproses jangane, iya. Diproses masake, peri icipi kaya ngapa? Sampean mah weru godong gedang wae sih ya Kang. Ayo buktiakan. Kanggo Mama Kaji Ruslani. Kanggo panitia putra putri buyut siang teng singanan Taiwan. Anggo masyarakat konflik, anggo masyarakat konflik. Dibikin suatu spesial kanggo sing paling sayang dewek, kanggo Mas Anto sing lagi monitor. Haji, Mas Budi Prasetya. Kanggo Mama Kuhu, ini kuwe ketik. Tohar. Kanggo wong tua kula dewek, kanggo militer sing lagi tugas. Bye.
Masuk enak.